Arep milih sapa neh? Yo. Cik rok lu. Ora nunut tukang bonang nunut pasing dadi dalan. Lar nunut aku kudu izin karo Pak Rohadi dhisik. Kira-kira cukup ora kopermu dilebok ning nggen mburi kae. Ah iya ta. Wes. Apa? Rondo nunut. Lho. Iki akeh para sutresna budaya mligine saka kadang-kadang dulur-dulur Sencaki, Sutresna Cahya Kuntadi. Kuwi sing kok suwi ya Pak Cahya madangkara ora ngetokke Banyumasan wingi kuwi. Ha iya. Terakhir awake dhewe ngetokke pas ning alun-alun Purwokerto mbiyen nganti seprene urung metu. Ha iya. Sapa sing sik eling karo siap iki sapa iki Randan Nunut Banyumasan Mbak Kayune. Ayo. Sapa Bu Gesi mang tunjuk Bu Gesi. Lia siap. Oke. Wah. Aranane. Ya, coba kaya apa Mbak Lia Sundari. Apa? Randane nunut ora nginang ora ngemot. Ya. Ora nginang ora ngemot. Mas Joko sik mosok ngangge plorotan ora. Ya, Mbak. Lambene di grumot samot. Lambene dirumot samot bocah-bocah kuwe jalan jagung katayane diomelih kae suwe-suwe monggo Pak Dwija menika ingkang jenengan kangeni alam Banyumasan. Iya, mau nglambene lambe Solo. Ya ora apa-apa. Iya, Mbak. Randane nunut ora nunut tukang kendang. Ora nunut tukang kendang. Yen ra nunut karo tukang kendang arep nunut sapa, Mbak? Nunut pasing tukang bonang. Oh, yen sampean nunut karo Mas Dwi Puji kleru ora. Piyai iki ambak pinter ning sosok lalen. Sampeyan digonceng ning ngangge sepeda motor lanange kae, monggo ngisi bensin ning nggen pom. Bar niku rampung ngisi sampeyan tinggal wer ngono kuwi lali yen goncengke sampeyan. Ha iya. Terus Mas Dwi Puji karo ngegas montore karo muni Santimel ya. Wasem iki ora kowe. Nunut. Nunut pasing tukang bonang. Dindang-dindang titik kubune sarwa sedidik. Aja mutar tangan cilik akeh bocah patik sik.
ora nunut tukang bonang. Oh, mau nunut karo pengendang ra gelem, jare arep golek bonang ora gelem neh. Bola-bali sinden plan-plin. Plin-plan ora. Arep milih sapa neh? Yo. Cik rok lu. Ora nunut tukang bonang. Nunut pasing dadi dalan. Lar nunut aku kudu izin karo Pak Rohadi dhisik. Kira-kira cukup ora kopermu dilebok ning mburi kae. Ah iya ta, wis jan. Luar biasa. Cik rok lu. Nunut pasing dadi dalan. Bocah mariku sekabukan parihu sar memesan nager kelambut termangku sak teruse La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lah iki nggon apike nang kene iki gali. Sari rapet. Hus. Ora, sari laut ngono. Wah, njaluk engko ora. Pungkasane randane nunut sing mablak dhewe sing tunang dhewe mandanono Rada lali, Mas. Hah? Rada lali. Manusiawi ora masalah. Aku gumunku sing kleru ki sampean iso kowe mleroki pengendang nyapa. Ayo, mripate mak sret ngono ayo. Wis pancen ya awake dhewe iki wong Solo terus ngonek ngene iki adate ngangge latihan dhisik e, Tru. Ha iya. Iso ngene wae wis matur nuwun banget pisan. Wah jan pokoke iki ana daleme Pak Kliwon iki jan cucuk iki tembange klasik-klasik. Wah iya. Wah. Lah ngono aku malah mangan gaji buta no iki engko aku ora. Engko bare iki kiprahmu iki engko. Yo, menika tasih wonten pamundhut sarung jagung. Lho, kaya ngono kuwi. Coba anakku wadon iki saking kota Tahu Kediri. Merang ontak ngantuk wae. Tebak kaya ngapa? Ayo, tak duweke karo tolik licing. Apa to kuwi ora? Ora nek duwete iki, ayo. Ya, berdiri sik kaya apa bir kita, ayo. Serpek Durma, nggih berdiri bir kita.
ora angger sinden lho, Bir. Jumeneng disupoti nganggo srepek durma ya ora angger sinden. Berarti kula istimewa nggih, Pak. Wah, sangat istimewa yen sampean iki tenan. Jenengan wau lek ngendikan to, Pak, kula njur ngantuk-ngantuk. Lah kula niku lek enjing niku nggih kuliah, yen sonten niku nyinden, terus sosok nggih sambi-sambi sadean kula niku, Pak. Lho, adol apa nek aku ora entuk info adol apa? Kula nggih sadean tahu niku, Pak Dalang. Elane. Lah, kono yo ora kok tawakne aku. Lho, kula niku lek sadean terus jenengan teng aplikasi sakniki. Aplikasi. Nggih. Lah iya aplikasi pamane iki kok share link-e iki lho Pak Dalang iki lho. Ilar ngicipi tahu kula niki lho mumpung sik anget ngono kuwi. Aku langsung lah iya to ngono to langsung. Ayo tahu takwa ngono kuwi. Ngapa ya Bir kok iso tahu kuninge dijenengi tahu takwa ngapa ya Bir? Napa nggih, Pak? Riman gitu Mas Wijan. Oh iya, engko suatu saat sampeyan yen kundur ning Kediri penelitian tentang tahu. Nggih, Pak. Ngapa kok dijenengi tahu takwa? Ayo. Nggih. Apa engko aja-aja enek sing mambuhi tahu kafir engko enek neh ora. Ayo, penelitian kuwi lho Bir penting kuwi. Apik lho jenenge kuwi. Nggih, Pak. Kok angkat ya to, nggih penelitiane sampean S1 rampung dadekne gending. Tahu takwa. Wah, wis. Tahu takwa Kediri ya to, Pak. Nah, ngono Bir. Ayo. Coba saiki nembang. Bawane dhisik ngangge Asmarandana ya kena Bir. Ayo. Coba. Megatur mawon, Pak. Oh, boleh, mekaro boleh. Ya. Ya. Wis mulai nembang barang buri bangga sing ngomone tahu ora. Ayo. Batene tahu bir kita buktine lho cementel kuwi lho nggih tuku gelang. Lho saka sugih nganti sikile digelangi. Oh. Padha karo kirikku ngomah kaya ngono kuwi tak gelangi ora. Iya. Apik. Ayo. Ya Bir, engko bar kuwi kentole ditato Bir. Ayo. Tato napa, Pak? Kupu. Kupu, gambare kupu bar kuwi ngisore tulisi malam. Ngono ya. Kupu-kupu malam. Ora. Tegese kowe terbang dari panggung ke panggung di malam hari, ngono lho. Mergo laris tanggapan ngono kuwi. Masuk arepe mlebu ning aplikasi micet aja. Ayo, engko sing ngidu pang kancamu ae engko. Iya. Anak-anak diantem ciko ngene ora. Nyepi. Pancen cah nekat doan ora. Yo Kes, anu yo Bir. Pancen ya piyayine cantik tenan. Tenan. Aja kok kanca-kanca. Pak Prapto wae mesti nakokke kok. Break kita mana? Ayo. Ayo. Tenan wis. Seri pokoke lek saiki. Ayo. Yo. Marang dika Dipenteling Mas Taslim lho. Ampun suhu. Oh. Iya. Ampun suhu ngambil jungkate suhu. Ngece kowe ora. Sing dijungkati lho apa? Lho sapa ngerti ngene nek sing wedok katun ning tas ya.
Wong edan ora. Wong piye gundul kok sili jungkat ora. Ayo. Prasajator bisa So yen pas sampean kondur neng Kediri tulung engko tak ijoli engko dhuwit sampe tumbasne tahu pirang besek ngono. nggih. Engko terus caosno ngene Mas Imam ya. Ben nggih gayemi karo teklak-tekluk ngono. Nggih, Mas Nopal niku nggih titip kok, Pak. Hah? Mas Nopal. Ah, hati-hati lek kowe kuwi mana hadap iki saiki malian. Boclok kok saiki. Ayo. Sapa sawar disasak kowe. Ayo. Rak, ayo. Dira tak pengingno Mbak Tuti arep dilalap kok. Ayo. Ayo. Tujune Mbak Tuti astagfirullah kowe sak anakku le. Ora kersa Mbak, ora kersa. Ayo. Aja kaya mangkono le, iki akeh wong sing padha mirsani. Ayo. Golek nggen sing peteng. Oh, koclok. Ora. Mangga lulu rapi 6 ayo. Jaewono Mas, ya Mas.
ngaturak. Mari kangen sik pilek 6 yo. Ayo diaturake saurunge warung pojok engko. Ya. Monggo Cak dipun aturaken pamundhut saking Pak Lurah dipun aturaken dumateng Ibu Lurah Bungatiem. Nah, mugi-mugi saged kinarya jampining saya. Jebul kae sing tak anti-anti wis aku mrene wis suwe kabar pisan ora krungu kabar sajake Malik sarung. Nah, ya. Slendro genti warung pojok pamundhut saka Pak Lurah. Ya. Ugi kula aturaken kejawi Bu Lurah ugi ibu-ibu ingkang kepareng masak rewang wonten dalem mriki. Monggo Bu kangge jampi saya. Merga pati uripe seniman gumantung piyayi putri sing do masak ning mburi tru. Ayo. Kuwi penting banget sosok dikiwake diarani kanca wingking. Mongko anane kanca wingking bisa dumadine pagelaran kaya bengi iki. Ya. Monggo cah dipun aturaken warung pojok dados. Matur nuwun menika wanging sampun katur nenggih tembang warung pojok.
Ya Tri, wah luar biasa ambak klasik ning nyatane seger ya Tri. Piye Gong? Mbah jan penak tenan kok Truk. Rasane ngene nadyan durung mati ning rasane kaya munggah swarga tundha sanga. Ngono ya Gong. Heeh.